Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kalau bukan mundur guys. Ini nang guys, dayoe tamune wis mulai. Peweteng ya? Iya, wis mulai akeh. Oke, monggo sampean. Sore ya. Buka dilangan. Nah, ya rene omah kulon sih. Buka mungkin tak kulon. Iya. Wong mulih mlaku. Iya. Iya, karo jalan-jalan. Kosek lah. Nang omah ya pengapu. Kone ra ngene ya ora ngene dulure. Apa tamune iki teko yo, guys. Dolane ya nek ngene iki. Kae engko sing anu di pisan-pisan do apa mame wis tandur dhewe ning kono dadi Prasmanan. tapi anggek sampeyan iki semasuk sing Sing lo dhewe tak sing gede paling untuk sore-sore. iya. Ije ya ini tamu. Paling berasar. Tamune kok ulang-ulangane sore rasar Berasar nganti magrib itu kok wis. Yang penting kan dadan nang. Ani nek sedilu ae nih. Nih, wis sampe mantau, Mbak. Nek sak tur balik tenan. Nek dikone mulut. Lha iya kok enggak sedilu. Lah iya. Terus tak sepin kono guys. Itu. Iki tamu ning kok sedelok kasih esuk wis rame. Dulur-dulure iku do moro rene nglumpuk. Iki yo loro telu niki wis ini guys. Mame ning kono kae. Sing tukang nulis-nulis mbak-mbak iki. Coba. Kan ngono lagi. Mungkin nasi ning apa? Ben anget ae guys. Terus iki kuah asem-asem. Pokoke kasih bluro ya guys, asem-asem iki khas blura. Terus ditelengi, disiapi aja sendok kuah, nasi, wis diambil dhewe-dhewe iki ese. Ada jeluke mulai. Apa isi mangkok? Walah yo Teman-teman dipikiran jagung barang. lah yo. Mbok jodan sik nunggu sore-sore. Bengi dan lah yo. Standing sik. Mboten tak ambung kowe kok. Ki mbak-mbake sing tupang ngulisi ember guys ben ora keliru. Kowe tak sotang sotenge kendek apa iki pokoke mbak iki. Hari pertama. Oke. Perkenalan ya mbak ya. Nggih. Wis cantike kok mbuh iki lho. Mbok jodan yo. Nah yo. Tamune wis teko guys, mulai. Kemang kok turu duk kene. Anu nek bapak terus lho kuwi kok ngakno. Ndelok banyak. Ngene aku tak ngisine ya. Aduh, mana? Enggak sembuh. Jadi ini ngomong. Pasri. Pasri Jayu. Mbak Peri. Kami lang
Semut guys, sing tukang noto nganu apa buka ember. Berarti nyawisi ajeng nih. Yo, pokoknya ajeng sampai nak lomo, gitu ember nek dhewe. Katut foto lah. Niku enten sing anget, enten sing asli. Kowe nak mek asun. Nggih, Mbah-mbah nundukno. Jangan biasa aku mau Wae dereng dipendhetke. Ngentosi lek. Sing kuah. Enak sapa? Iku adekku lek kidan dhewe piye iki? Ketok kowe. Duduk. Duduk iki lho. Ayo. Kae yo. Hafiz. Main apa? Main apa? Kepi? Yu. Kayak kalinan. Ganti. Kayak kalinan. Kekalenan. Kalinan terus sapi. Iki masih apa? Kayak kalian Tanya CE. Mas, namamu siapa? Kapek noja kakak. Singkai. Yo tanggo ada. Anak sidik. Dia cumpitane coklat. Cumpitane ngen kue coklat. Lo silakan. Habis. Nanti cupet piye? Cupet. Yo. Gak takut nanti cupet sakit loh. Nanti nyopet cobain. Enggak, sakit nek nyupet ya.
Oh, kayak nenek. Tapi susah ini. Ya, tapi apa biayu? Untuk Aki kok kayak gini itu. Untuk nono kayak gini. Dolanan apa ngono kuwi? Nek do dicupet lho. Untuk lagi. Tak kayak gini. Yeay, berhasil. Ayo balik ini. Iki lho sing bakul. Iya sih. Oh alah, bangetan guys, mulih kok rewange kok walah. Udan deres dipapak Dik Dinda iki mang teng ombyongan karo Dik habis. Ki unboxing berkat ki lho guys. Kerupuke 2. Ini untuk kerupuk loro, terus gedang. Terus iki tape, iki mang digawani sakmene kon ambek Mbak Ana iki mang tape sing tak bunteli kae guys. Terus iki sego. Terus enek jadah iki. Jadah. Terus krecek. Krecek iki arang-arang ginang. Krecek. Rengginang guys, kok arang-arang ginang. Rengginang iki terus nogosari. Nogosari terus apa? Mbel-mbel. Terus bugis. Oh, bugis karo mbel-mbel, guys. Bugis karo nogosari ora nek mbel-mbele. Iya tape. Loh. Dek, salah padune yang goleki mama. Padune yang goleki mama kuwi. Sedina ra roh. Sedina gak roh mama le. Nggih. Ora kok dikeroki piye bar mandi. Ki rada berkat, Dok. Golek iki api ya. Enek kadroe ngubengi. Mbah balik rono neh udan kon balik rono neh aku jane. Lah yo telus kabeh pokoke beras. Ndek iki yo ndung ndek. Lho wong aku gak menyang ndek sore yo omong nek ape mendarat mesti ora ndunge, Dok. Anggere nek wong buah ku yo beras teles, gula teles lah. Yo kodanan nek Dek habis kae didusi kok nek nangis. Petang ning bawan saka kono udan. Mak Edian jere yo bar udan terus mangke mulih. Lah yo, aku tak bayang ngono ngene lah yo. Gluduk kaya ngono sing ning omah. Dok ning kono ki tamu. Tamu ki wis ngono kae kebak ngono kok yo wayah rame-ramene tamu teko. Walah udan tang beres langsung ora kode gremes apa ora juga. Gluduk jedier ki nang wong ngisor terop do ambyur ning jero omah kabeh lho. Aku walah ya Allah nah aku ngono. HP langsung puateni datane langsung kaya dos.
Do ambyur ning omah kabeh do pada duwi. Ya. Alhamdulillah, guys, iki Mbak Ana masak iki lho, guys. Blenger apa ya sayur lodeh. Blenger asem-asem. Mbak Ana kan gak doyan iwak sapi. Gak doyan iwak wedhus. Dadine ning kono ki bener prasmanan tapi menune iki sayur lodeh. Maksudnya ki ya ayam enek, iwak wedhus enek. Lah tapi Mbak Ana ki wedine nek wis mambu-mambu ya kabeh mambu. Ning kono mang mam karo urap. Karo sayur lodeh wong iwake pitike Jawa ya gak doyan. Piye sih teko omah. Teko omah nyambel korek, guys, lalap lho, cambah. Oh, lalape cambah, terus dadar ndok, nyambel bawang. Segane pero-pero. Wah, ngejes. Monggo nderek. Madang lagi iwak tak suwiri, iwak terteran ge lho, nah tak kek ning kulkas ae. Ki tak suwir-suwir, tak kek idom blondong, tak sambel. Iya sampai 2 dino, ora nek wong dumuk. Apa meneh paksu. Blas. Niki mang apa ceritane ngene iki? Sudah ya. Alah mie kuah. Oh, dikai kerupuk kan enak. Alah yo, ya bangetan nyekat bakul bakso ya ora. Liwat. Enek liwat, guys, mbah wis mangan. Udan. Mangan ambek sambel. Ngene kok kon balik ngetan neh. Heeh. Udan. Tukang salon Gluduk. piye penotone kok. Lah kae jute ndang dek kan enek kadroe iki Ya engko. Allah, terus. Niki ndang cek ngruwes kok ngene lho, guys. Walah, Wis mulai apa remah Mas iki? lho ora mulai turu kene lho kok. Kaya Udan ae. wis lambune dipasang. Turu kene. Ya le. Wis lambu dipasang. Ya Mam. Aku nek eling apa? Gluduk dier aku dekem-dekem nggawa teh 2 gelas aku. Ya Allah, aku sampai apa gawe video lho guys ning kono kuwi. Jenenge lidah gluduk celeret der iki wis ra konsen wis do jrin-jrin. Tamu ki sing maune kok ngarep. Do ambyur pindah ning jero omah kabeh iki. Aku apa nggih video ngono ki ya wedi nyekel HP ya, pateni kabeh wis ora enek dik. Apa data do mekan iki enek. Mode pesawat. Malah di mode pesawat kabeh ya Allah wis ra kepikiran gawe. Jajan sing slamet tok. Lah yo enek bugis enek iwel kelopokodanan kabeh ya Allah Gusti. Padahal jam 12 sakit dintas. Marai iki apa? Udan iki gak enek kritik-kritike. Langsung bres gitu langsung deres kilo walah yo ya serandi meneng blas. Tapi apik iki gak angin. Emang cara angin ngono paling malah mboh. Cuma gluduke tok lho sing walah. Jenenge gluduk kok ning dhuwur payon ngono iki guys walah nemen tenanan lho. So, banget tenan. Habis bar mamuk ya, gelem ambek segong. Lah ayah habis piye? Wis bar mam. Lah Pak Wis bar mam. waktu seni tak. Kono kene ra pedes mengung pesam terus marem. Lah ndok karek sitok lho sambele sak tengah cowek. Kon sing pedes sing walah. Request. Nyambel ra pedes ya padha ae. Dek ini anake wedok iki pas bar teko Kombaon, cek nduk aku sambel nondok sing pedes nduk. Lah lawo iwak ku yo moh. Pokoke iki Pak iki jan dereni genah yo rewel. Panganan apa ora sing tak masak apa gelem kok. Karepe yo njaluke iki ndok nek gak anget adem yo wis moh. Arek yo ambes ndok Yo piye. Lah mbuh ya guys. Kingko ngetan ora ngene iki tek ngruwes ngene iki. Ketoke iki ngantek bengi lah yo. Ayo, ngetan apa ora, Mas? Ketoke ngantek bengi lahmu yo ngene iki ae yo. Yo ngruwes ngene iki. Walah keruk jere banjir prahara. Ora ada keruk apa masjid iki. Kok teko keruk. Ada yo. Embo. Banjir guys, salah. Kok segoro. Lah yo. Ngono lah nek aja teko kene ngono lho. Ben ning sawah-sawah kono sik. Ki kali lah ki paling banjir gede lho, Bapak. Dan pirang jam iki, Mang. Mulai ke jam piro nah udane? Jam 3. Aku gak banjir iki. Angger kok kulon banjir. Heeh. Lah gino yo iki. Apa dhuwur saka ya apa nek gak kulon gak banjir nek aku. Lah habis malah tak telepon kae.
Mama, omahku banjir. Omahku Banjir kebanjiran. tenan ya wis. Oh, alah. Alah ya guys banget tenang. Ayah habis. Dipeseni sing wedok kon gawa kaos kaki habis kon go nganu lari. Malah kaos kaki ibuke. Apa tinggono kok walah. Lha iki kaos kaki ku ibu ora nggone habis sing ngene iki. Jenenge wong lanang bangeten ya. Ya ngono lah tinggono. Iya. Ndak ngene ora keturu kok. Ketang-ketang digawakno bangeten. Ngantek kepoyo-poyo. Lebih tempo kok apa tiga nang kaki apa kayak kuda. Oh, nek wis roh nek gremes ini mbok yo nggawa gerobak iki digorene ya ora. Ya yo, wis roh nek ngruwes saiki dik. Turu le. Walah, kowe iki wis turu, Ger. Oh, alah layak mantenek abene. Lah kok wis ngelipus koyo ngene. Oh, alah ya. Wis ngono lah nanti nggokno. Tutupi jaketku. Sing penting anget ngono wis. Nanti selopi. Wong kon turu kene yo. Ora gelem ngono kuwi kok. Wis ngruwes udan ra tau meneng ngene. Ndi-ndi banjir. Celak ambek gitu. Bangeten yo. Oh alah. Ndak gak mudeng iki kaos kaki anak, kaos kaki mboke iki ndak ra. Jane iki wae anak ya lemari anak. Lah yo. Kok malah pinter pake iki roh nek sepatune anak. Kaos kaki mboke to. Tinggokno anake yo seper niki. Wes ngono lah, sing penting anget. Sik gawe tak anu. Tak gawane ning ngarep. Oh, le ngono wis jere anake turu ndang melok buk kene. Nek wedi nyamuke akeh slambune dipasang lho, kok genah le jene. Nah, truwetan dhek milih dhewe. Wong dhek kon turu dhewe yo ning omahetan juga wani, Mas. Jereh wong iki. Iki gak iso turu nek anake, Dik. Aku, oh lah. Apa kemulan ngono apa piye nah kuwi kemule gawa? Lho, Piye ta naranganku nek rusak nanti kresek. iki lho. Alah aja dikek ning ngono nek kecer. Atok para di sempat-sempat nang ngarep ngono lak kena. Dompete gak kamaretan. Mantole kuwi yo enek apa? Sirahe. Alah yo anyep le. Wong enek nggon sirah loro kok. Lho kok diluk ndas iki loro. Wong yo iso ndengengek ngene. Ora siji. Kae sirah iki loro iki yo. Apa mantel e? Heeh. Oh yo ora panggah diluk le kaya ndang ae. Lah sing mbok gawa iki lho kaos kaki sapa ngono kuwi. Sing mbok gawa. Wong kaos kaki ibu habis iso di nunggu tak seper nggowo ora. Lah mang nek nggowo kolek ya gremes-gremes ning jero gerobak. Kaya kuwalik kuwi. Maju neh, kowe maju neh. Ya kuwi sing kok ngarep bener lengene kuwi no kok. Duh. Nggo sayuk nak gendong. Gak. Lho, sayuk cilik, sayuk sing ape tak gawa ning mbahon gene kuwi. Selimut apa? Leh kuwi lho ning mburi lemari selimut teh, Din. Perintah ae iki wis. Ya, mbok gendong. Ndak yo anu lah. Lah piye? Mbok nggone jaket.
Yo anyep-anyep. Mau sampai apik. Lho yo ngono ku lho. Jaketan le. Jaketan. Mantuk. Udan. Ayo mantuk kalau udan ayo mantuk ayo. Nah, anu ki dijaketi kan kaget deh. Meneng ae le, anyep le. Mau pulang iki piye? Mau pulang. Wis cup. Wong ayahe yo ngecel nek diomong iki. Oh. Dinggo nang kono nek kono ae wis. Ayo. Anyep. Ayo. Iya sih, Adik. Goreng ya. Cup. Lah, ya bangetan ya pake ngutur kene kok ya moh. Adek masuk cuci lah. Ora, omah iki ora dikunci lho Mas, gak ayem iki kuwi. Lah iya. Lah ngono ndang diblusukno sik sirahe kuwi, sirahe nganekno Mas, lah ngono ah. Wong sirahe loro ora bileng kuwi. Blusukno. Ngono anget. Sikile anake aja diketokno. Anu blesno. Batek menggurih ya. Lah, Sedeng sirahe. sedeng. Kuwi batek menggurih. Lah taline urung diuculi kok. Wis ijene. Wis lho. Apa ini? Iya, entuk mblusukno kok. Oh, gak kuwi wis paten kok ngono kok. Lah, ngono lho. Iya wis saya mlaku Mas. Ya ora sedeng. Bangetan yo. Lah sing gurih kuwi gak dibatek. Oh, alah bangetan yo. Bayani aku. Kon turu kene kok do angele kok ora macet. Masane iki yo terang ngono masane yo guys. Tapi yo panggah gremis ae yo adem teko omah ini iki. Tiwas motor dilebokno pake. Entuke gak ayem Mas Agus ki apa guys? Pintune iki gak dikunci. Ning omah kuwi yo enek kol, enek motor sing sijine, makane iki cara menawa turu kene lah gak ayem ndek. Lah lawang butulan pawon kuwi, lawang dapur kuwi yo trimo diingkupno tok ngene, ora dikancing ora apa. Lah engko nek enek angin sithik-sithik tetep mengo. Gak yo bahaya, makane bengilah yo mantuk eling omahe ae. Ning omah renek wong, barang-barang enek kol enek ngono ki gak penak karo anu ninggal ki. Wes. Karek ngringkesi, guys. Dubar dinggubuk do kademen. Lah iki tibake desih iki ya gak sida ngetan ya panggah. Piye ya guys ngruwe sing ngene iki. Adem hawane. Ya wis ngono ya guys, andum slamet ya guys, donga dinonga. Pokoke ning kono ning kene do slamet seger waras, do diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine. Nah ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.